Menu. Wah, wow, mek maca ae. Jane ngapa to, Mas? Bengak-bengokan ae ketek mau. Iki lho. Rambutku gatel. Paling enak tumone, ngepetan ae. Cuma mucak-macak itu. Mucak-macak piye ngene kok ya gen ayu. Oh, yo kasar-kasar to kowe iki. Kowe iki bar sapa ndi to masuk tumonen koyo ngene iki. Iki lho, jumuk iki lho nang kono mang. Wo, apa to jenenge? Alah, cilik-cilik kok kayak gunmu. Wis. Apa to? Lah, gunmu lak cilik ta. Alah, gayang. Terano cilik mendidik cilik oh lek wis kadung main kan yo kesit sit opo siji loro telu metu.